Hadirin ingkang minulya dumawah adicara ingkang kawula panjenengan sedaya tenggo-tenggo non inggih mau'izatul hasanah saha doa ingkang badhe kaaturaken dumateng panjenenganipun Al Mukarram Rama Kiai Haji Fathur Razak Al Hafid. Dumateng panjenenganipun Al Mukarram Rama Kiai Haji Fathur Razak Al Hafid wekdal saha papan panggenan kaaturaken sumangga. طلع البدر علينا بثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Juluzal kurama masyayikhunal a'izza wal ulama, para kiai, ibu nyai, para asatid wa asatidah, sesepuh bini sepuh, aji sepuh kasepuhan ingkang dipun sepuhaken, wabil khusus dumateng ibu nyai Niswatun Rahmah selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Ikhlas. Kita doakan ibu nyai Niswatur Rahmah selalu diberikan kesehatan oleh Allah, Allahumma. Diberikan umur panjang oleh Allah, Allahumma. Berkah umurnya, berkah hidupnya, berkah jamaah dan majelisnya, sehingga semakin istiqomah dan sabar dalam mendidik dan mentarbiyah kita semuanya. Amin, Allahumma. Dumateng Romo Kiai Dr. Ajis Mukholik MHum MSI selaku Ketua Yayasan Pondok Pesantren Al Ikhlas, Bapak Munawir selaku Petinggi Desa Krapyak, wonten Bapak Haji Mustafa selaku Ketua Ranting NU Krapyak, juga ada Romo Yai Amirul Wildan. Sedaya kemawon, mungkin ada kiai yang malam hari ini tidak dapat kami sebutkan satu persatu, tidak mengurangi rasa penghormatan kami kepada seluruh para kiai yang hadir pada malam hari ini. Ingkang tansah kula utamaaken lan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin, Allahumma. Tak lupa kepada grup Rebana Al Ikhlas, nggih. Berarti keng mriki mawon nggih. Berarti kan iki gratisan ngono. Alhamdulillah.
Kita doakan rebana al-ikhlas tambah melejit sampai sik bloder ora kuat panase. Alhamdulillah. Juga kepada guru sound system Ghaib. Sone namine Ghaib. Biasa sama saya kok ketemu neh dalu niki yo alhamdulillah. Juga dengan guru shooting streaming namine nopo niki? Streamingnya apa namine? Al-Ikhlas. Napa Al-Ikhlas wis ngono ae ya Kang. Ketoke yo gratisan padha wae iki kok. Alhamdulillah. Para wali-wali santri, kanca-kanca santri, sedaya tamu undangan rahimakumullah, utamine pun nggih menika khatimin khatimat yang malam hari ini telah mendapatkan syahadah. Syahadah niku bukti nek sampeyan sampun lulus, bukti nek sampeyan iki pun saged siji pun hafal secara bil ghaib 30 juz, yang satu juga dapat syahadah karena bisa membaca Quran secara lancar dengan minador. Kita doakan mereka semua yang malam hari ini mendapatkan syahadah dari pengasuh pondok pesantren Al-Ikhlas. Semoga menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Allahumma dapat menjaga Al-Qur'annya. Allahumma berguna bagi agama nusa dan bangsanya. Amin Allahumma. Maka malam hari ini kita hadir di sini, duduk di sini secara bersama-sama, tujuannya adalah sama. Niat kita juga sama. Hadirnya kita di sini adalah untuk mengaji. Leres tambodan. Sebab nopo nek ngaji niku pancen kangge dandani apa sing ana ning jero atine dhewe. Sifate dhewe, kelakuane dhewe, olone dhewe, omongane dhewe. Mulane aja rumangsa. Aja rumangsa nek awake dhewe niki paling apik dhewe, aja rumangsa nek awake dhewe niki paling pinter dhewe, aja rumangsa nek awake dhewe niki paling hebat lan sugih dhewe. Sedaya sing ngertos niku namung Gusti Allah. Maka malam hari ini saya berpesan kepada khatimin khatimat yang telah mendapatkan syahadah. Leres ngendikanipun Gus Ayis kala wau. Pancen gedahipun dijogo tenanan. Dideres aja nganti lali. Sebab napa orang menjadi penghafal Quran itu tidak sembarangan orang. Akeh wong kepengin dadi penghafal Quran. Tapi ternyata di tengah-tengah jalan berhenti. Soalnya nopo katutan karo wong-wong sing ya. Nah, halo. Terus malam hari ini kalian semuanya harus bersyukur, termasuk wali-wali santri yang malam hari ini diberikan mahkota oleh putra-putri panjenengan. Syukur datang Gusti Allah. Kenapa kita harus bersyukur? Sebab nopo kolbun syakirun alimun. Tidak ada hal yang pantas kita ucapkan kepada Allah pada malam hari ini terkecuali kita bersyukur kepada Allah. Jenengan bersyukur gadah putra putri sampun dados penghafal Al-Qur'an. Jenengan bersyukur gadah putra putri saged maca Al-Qur'an. Jenengan bersyukur malam hari ini saged nerusaken perjuanganipun, kesenanganipun. Allahumma yarham almarhum Romo Kiai Ahmad Syafi'in Al-Hafid. Leres napa mboten? Maka syukur yang paling sederhana itu apa?
Syukur yang paling sederhana adalah keinginan diukur sesuai dengan kemampuan. Malam hari ini kita semuanya harus tahu keinginan kita mesti rek kepengen jenengan iku dados tiang-tiang kaulane Allah sing pun diunderi menikale Gusti Allah. Leres ta mboten? Jenengan nak kepengen dadi wong sing paling bahagia to, Pak? Pak. Mati tak urip ya? Ibu. Ngene lho. Pak. Wes urip berarti iki. Maka malam hari ini jenengan kedahipun ngerti. Kita harus tahu nek kepengen dadi kaulane Allah ingkang dipun remeni dateng Gusti Allah, ya jangan lupa kita sregep ngibadah ning Gusti. Cocok kan mboten ngeten iki? Ora angger ngibadah tok, ya syukure ditambahi. Allahumma. Maka syukur yang sederhana itu adalah keinginan diukur sesuai dengan kemampuan. Contohnya ngeten. Jenengan nek kepengin tumbas motor Vario regane 26 juta. Tumbas Vario regane 26. Tumbas Vario. Keton ngono kok. Tumbas Vario nek duwe duit 26 juta tumbaso. Nggih ta? Tapi nek duitmu kok 10 juta, ora usah angen-angen kepengen duwe motor Vario, tuku Suprapit. Padha montore sih. Nggih napa nggih? Maka kita harus tahu sing penting iku fungsi, gak usah mikir geng. Ngono pinter kabeh ngene kok. Ulane sing penghafal Quran iki zaman sekarang iki wis akeh wong sing yakna. Nggih, temenan. Isine donya niki namung masalah. Adunya latas fulil mukmin, donya niku gak iso bening, reget ruwet kanggone wong mukmin. Tegese napa urip nang donya niki isine mung masalah. Ngaji masalah. Ora ngaji sampai tekan mejane gak ana apa-apane ngene kok. Iki ya jenenge ya masalah. Halo. Lah mula kudu ngerti. Dunya niki isine reget ruwet butek kakean masalah. Mula kenging napa Allah paring masalah ben kula jenengan iki tambah sregep eling kalih Gusti. Sampeyan bayangke biyen durung duwe bojo masalah nggih Bu. Wis duwe bojo masalah, durung duwe anak. Kakean anak ora duwe duit. Kakean duit. Wong wedok COD wae. Sing lanang sik mumet ya ora nganten. Ya Allah Gusti. Halo. Duwe anak dipondhokake masalah, ora mondok masalah. Nggih napa nggih? Iki teko ento susune teko ya masalah, soalnya gedhi kok. Aduh ya Allah Gusti. Lah teng mriki riyen nggih. Nenek. Ngapunten nggih Gus, niki kula tak ngentoni susu riyen. Kula niku nek ngaji mboten mik susu lemes. Mulane kula niku nek ana susu rada semangat ngapunten Bu Nyai. Kula nek ngaji ana susune semangat. Ya Allah Gusti, kerapi kok susune gedhi-gedhi. Maksude gelase ngene ku lho yo. Ya Allah Gusti. Halo. Mulane iki kudu pinter. Jenengan kula gedahipun mangertosi. Nek urip iki nek donya isine masalah, mulane tujuane ngaji. Putra-putri jenengan dipon-pondhokake wonten pesantren Al-Ikhlas niki tujuane ben mengurangi masalahipun panjenengan. Leres ta mboten?
Sebab nopo nek gadah putra kok gak iso ngaji, meneh kok wong tuane gak iso ngaji. Ngaji padahal yo penting, ngaji padahal yo wajib, termasuk ngibadah ning Gusti. Leres ta mboten? Sampean kok ora gelem ngaji. Oh, engko kena penyakit namine P2. Nek cara bahasa Inggris niku pahpoh. Plonga. Nah, nek cara cah sekolah saniki diarani H2O, hola. Mulane iki ngaji penting. Mulane aja rumangsa paling hebat, aja rumangsa paling pinter, aja rumangsa nek awakmu niku lho paling ayu, Dik. Sapa mau? Wong ayu niku wayah ngaji ngeten iki ngapunten Gus. Ngapunten Yai, karek ngenteni rombongane, deloken rombongane. Nek piyambake ora pati ayu rombongane ketok ayu, metu wae. Ojo gabung ning rombongan kono, kowe ketok elek dhewe. Ngono lho, langsung ngimpet ngono kok wonge. Ayo. Halo. Halo. Maka malam hari ini yang ngerti hati kita semuanya hanya Gusti. Leres ta mboten? Leres ta mboten? Mulane ayo syukur ning Gusti Allah nggih. Ya Pak. Ya Pak. Ya Bu. Syukur nggih. Syukur. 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 Tenanan. Termasuk santri-santri niki bersyukur Masya Allah perjuanganipun. Niki kula wau sekilas mendengar ceritanipun niki saking guse kula wau. Masya Allah, iku perjuangannya seorang kiai. Maka hari ini, malam hari ini, Simbah Romo Kiai Ahmad Syafi'in bunga ora kantenan, seneng, bangga datang panjenengan sedaya, termasuk santri yang malam hari ini khatimin khatimat yang mendapatkan syahadah saking punya ini pun. Allahumma Fadkuruni Adhkurkum washkuruni wala takfurun. Mangkat pengajian hati jadi senang. Anak muda zaman sekarang kalau gak ngaji suka keluyuran. Hati kawan, ini sudah zaman, apalagi kalau kena slot judi. Ini itu zaman sekarang, Quran kalah sama TikTok. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin fil qulubi wa dawatiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa
sahabat kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Gayane sakin keran angger lunga mesti dandan ning omahe ra karuan mampu balsem lan dasteran. Gayane maca ayu rawong lanang guyu-guyu karo bojo nesa-nesu lambene karo mantu karo bojo nesa-nesu lambene karo mantu. Allahumma salli salli sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sing lanang pamit budal muli, sing wedok pamit senam pagi. Alasane jare ben seksi, lepeti ketok ake sengagepe. Aja dume ayu banjur do kemayu, eling ana tuamu empang ngepeat ora. Eling ana tuamu empang peat ora. Allahumma salli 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 ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Mulane dalu niki jenengan dijak rawuh wonten teng mriki niku tidak hanya kita menyaksikan sebuah prosesi putra-putri panjenengan mendapatkan syahadah. Tapi malam hari ini kita semua diajak untuk ingat kepada Gusti Allah. Sebab nopo nek kula jenengan sergep eling ning Gusti Allah, gak usah khawatir. Allah itu bakal selalu ingat sama kita semuanya. Soalnya nopo jenengan iki termasuk kaulane Allah sing sae, pinter syukur dateng Gusti. Allahumma. Allahumma. Maka hal yang pertama malam hari ini saya ucapkan terima kasih kepada siapa segenap panitia yang malam hari ini saged nimbali kula teng mriki nggih menika Menteri Perhubungan Ustadz Sugeng. Iki Menteri Perhubungan. Nek mboten wonten piyambake saestu niki antrine Gus dangu sanget. Nggih. Memang ngoten. Winginane kula diundang teng Kerapyak mboten saged. Kenging napa? Saiki ngundang Gus Rozak angel. Ora angel. Tanggalane wis full. Nek perkara rego, ana rego ya ana rupa. Halo.
Lah dados dalu niki masyaallah temenan. Kula saged rawuh teng mriki niku tujuane napa ta? Kanggo nggenepi acara mawon. Asline napa? Niki kathah tiyang pinter. Kala wau sandinge kula wau guse. Niku badhe nimbali kula, antri 3 bulan belum bisa. Malah kepanggih teng mriki wau kalih kula jagungan mau. Lho tekan kene kok iso. Kowe iki setahun punjul kok aku menika. Nah, niki sampai piyambake niku bingung, mulane terus pamit iki mau. Jadi rodok bingung. Dados mula ngapunten kita di sini itu memang seperti itu. Kita diajak syukur sama Allah, diajak eling ning Gusti Allah. Soalnya napa? Rata-rata menungso zaman saniki niku do ora genah. Mulane kakean orang genahe kena penyakit. Mulane gelem eling ning Allah ora bakal kena penyakit. Wong sing lali ning Allah ora gelem ngaji iku mesti kena serang penyakit. Sumber penyakit itu ada 3. Halo. Sumber penyakit ada 3. 1, pola pikir. 2, pola makan. 3, kakean pola. Oh iso ana ngene iki lho. Mulane larang kok masa mulih. Nah iya. Mulane wong kok kakean pola yo bar. Mula santri yang malam hari ini mendapatkan syahadat ora usah kakean pola, polahmu saiki njaga Qur'anmu. Sing wis khatam Quran binadzor, ayo diniati saiki kepengin menjadi penghafal Al-Qur'an. Ojo nganti entek penghafal Al-Qur'an. Wong dadi penghafal Al-Qur'an iku masyaallah ujiane berat. Wong kula nate pertama kali mondok nih. Wong kula niku asline kan mboten tiyang mriki. Tiyang Lampung, Sumatera kula. 97 saya berada di Jepara, mondok di Pondok Pesantren Tahfizul Quran Darussalam, gadahipun Romo Kiai Haji Hisham Shah, ibunya Hajah Maslihatin Ni'am. Setengah tahun alhamdulillah Allah paring keterangan dateng manahipun kula. Saged dados penghafal Al-Qur'an, terus kuliah. Beasiswa ke Wonosobo. Masya Allah, zaman riyen kula teng mriki Yai. Kon basa Jawa niku lho boten saged. Nembe dateng teng pesantren mergo bunyahe niku mireng suwantune kula niku remen neni. Ayo mak ini jangan dimakan, ora tak pangan. Jangan kan enggak boleh. Angger kula kali abah kula kali umi kula tak ngerti ngeten mawon. Ayo ini jangan dimakan, meneng ae. Jebule jangan iku sayur. Oh sayur. Langsung kula sikat, kok ngeleh kok Sumatera. Barang kula dahar, tanduk Mas, apa nah ya? Bingung. Ibu kula malah ngeten umi kula. Ayo nginang-ngine deh. Pikire kula kali ibu kula abah kula niku napa? Tanduk wedhus, tanduk sapi, tanduk kebo, kon tanduk ngene. Jebule mriki tandukne kudu dikengken nambah. Tanduk kon nambah. Lah bunyahe tangklet kula. Oh, kalau di Lampung nambah apa? Tak jawab, kopok muntah-muntah. Jebule kopok nang kene kuwi kopokan niku apa? Lah mula basa niki penting. Saya sering ngaji di mana-mana, di Cilacap, di mana-mana. Bahasanya pun benten-benten ya. Sampai di pesantren kami, di Pondok Pesantren Darussalam itu ada santri yang dari Bali, ada santri dari Sumatera, ada santri dari Cilacap. Semua santri ada di sana. Mulane bahasanya niku pun benten-benten. Kula diundang teng gone Cilacap. Kincot riyen opo aku? Mandap kon mobil kincot Gus, kula tak ngene-ngene sih. Nah, kincot kon dahar. Lah mula ngeten iki gedahipun ngerti. Santri yang malam hari ini mendapatkan syahadah, jangan berbangga hati, jangan sombong hati, jangan merasa tinggi hati. Karena apa? Syahadah itu adalah bukti kamu menjadi seorang penghafal Al-Quran.
Sing bangga adalah kamu bisa menghafalkan Al-Quran, bangga bisa menjaga hafalanmu secara murni. Allahumma. Mulane penting tetap ngelakoni apik senajan gak tahu dianggap apik. Niki penting. Penting tetap ngelakoni apik senajan gak tahu dianggap apik. Beda kanca, beda cerita. Apik elek menungso niku tergantung sapa sing cerita. Ceritanya malam hari ini jenengan nopo? Gadah putra putri jenengan pasrahaken teng mriki niku termasuk hebat. Sebab nopo? Sing sapa wonge nek ana wong tuwa dipun paringi nikmat Allah rupa anak, tapi wong tuane gak gelem mulang ngaji anakipun, gak gelem mulang ibadah anaknya, bahkan orang tua tidak mau memasrahkan anaknya kepada pondok pesantren, tidak mau memasrahkan anaknya kepada guru-guru TPQ, tidak mau memasrahkan anak-anaknya kepada guru-guru madrasah diniyah, apalagi dengan guru ngaji. Likuli dzambin ya'lamuhul walad ala abihi. Segala dosa, setiap dosa yang dilakukan oleh anak-anak panjenengan yang orang tuanya lupa memberikan pendidikan kepada anaknya akan ditanggungkan kepada kedua orang tuanya. Na'udzubillahi min. Maka malam hari ini Masya Allah niki bunga, niki seneng, termasuk mbah-mbahipun dari para santri yang telah tiada berada di alam kuburan iki do bunga. Romo Kiai Ahmad Syafi'in dalu niki Masya Allah niki seneng ora kantenan, bunga ora kantenan, sebab nopo ningali ternyata zuriyahipun termasuk ibunyai saged tetap istiqomah untuk menjaga Al-Quran dengan adanya santri di pondok pesantren Al-Ikhlas. Allahumma kita doakan mudah-mudahan apa yang dicita-citakan, apa yang diinginkan dari seluruh keluarga besar Sayyidina Allahumma yarham Romo Kiai Ahmad Syafi'in dapat diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Cita-cita mereka dapat diwujudkan oleh Allah sehingga ilmu yang telah diberikan menjadi ilmu yang barokah. Amin. Allahumma. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yuk kita kasih gambus, pegang dumbuknya, pegang pakai gambus, bisa nggih? Sakit nggih? Pegang ya gambus. Yuk ayo sing nyekel aja ngaleh nang kono, aja lunga-lunga, tak yayak kene ya. Sakit nggih? Gambus entung-entung ngene lho Mas. Sakit nggih? Siap nggih? Bil muhaiminin abdid maula nutu daiman abadi wahidum bilang
قدوتي وحبيبي وداعة النجاة يا رسول الله يا حبيب الله اكتب لنا القول ندعوك يا ربنا مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير مولاي صل وسلم على حبيبك خير يا ربي يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله عليه هو أحمد ومحمد قلبي محمد بأدبه نتعاطى محمد يا ربي صل عليه ما طيرنا وفرت ما طيرنا وفرت هو أحمد محمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه والطيرنا حوض الله هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه والطيرنا حوض الله Sallu ala Nabi Muhammad. Muhammad. Mulane selawatan iki sasi ruwah, ngira. Sasi ruwah niku ayat yang turun untuk menganjurkan membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Mulane ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi niku dawahipun wonten bulan Sya'ban. Mulane kula jenengan nek kepengin selamat iku kudu maca sholawat ning Kanjeng Nabi. Mulane takjak teng mriki niki pun niat ta dereng sih. Halo. Jenengan keng dalem dugi mriki niku lho sampun niat kok ngomah ta napa dereng? Man intaqola liyata alama gufiro lahu qabla ayak tua. Siapa yang baru berniat dari rumah untuk mendatangi majelis pada malam hari ini kholipun simbah Romo Kiai Ahmad ngene iki dereng dugi mriki nembe niat saking dalem gufiro lahu qabla ayak tua. Segala dosa dan kesalahan diampunkan oleh Allah. Allahumma meneh diniati maca sholawat karo Kanjeng Nabi mau lho takon ngenang ngene iki mau lho. Iki ben penyakit kolesterolmu do waras. Awet mau takon ngene kok ngene ae. Ngene isin. Lho lha apa ngene kok isin angkat ngene lho yuk. Diangkat ngene lah penyakit kolesterolmu do ngajiku ben tambah pinter ngono lho maksudnya aku. Kambing itu tidak mengandung kolesterol tapi kambing itu mengandung cemek. Ngene lho. Semangat loh, wis gini tajah semangat purun tambutan, purun semangat tambutan, purun, meniku purun tambutan, semangat buka, semangat. Soalnya nek perkara ngaji wong lanang ambe wong wedok ngapunten iki, Gus ngapunten. Paling menang ku wong wedok, soalnya wong wedok senengane ngaji nyatane dalu niki sing paling akeh lanang ta wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Oh ya wong wedok niku jagone perkara ngaji, soalnya Senin ngaji, Selasa ngaji, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu ngaji terus iku wong wedok. Nek wong lanang pendak kumpulan. Mulane biasa nek wis ngerti ngene iki sing lanang mbok gawe sing tenanan loro duit sing akeh ki apa duit mugi tuku seragame. Oh ya nggih ngono ku lho. Nah ya peyok-peyok ngono. Wis ngerti peyok barang ku lho Kang. Aja peyok aja. Hae temenan aja ngono. Nggih. Mula dalu niki tajak semangat siap ta mboten? Siap ta mboten? Kula nembe ngomong separo lho, siap ta mboten? Ngeten iki kula ngaji ora usah dawa-dawa, ora usah suwe-suwe, temenan. Nek kesuwen penyakitnya wonten kalih soalé.
Siji ngantuk, nomor loro sikilmu do gringgingen niku lho. Mulane tangane do ngene kabeh. Ayo do ngeten sedaya. Sing ora ngene kiting. Ayo, mulai iso. Ayo goib ngene ib. Ngene tanganmu. Ayo sing kono pojok. Ora ngene. Ngene ora usah dhuwur-dhuwur sakmene kok ngene. Kelekmu badhek iku lho. Ayo. Siap tangannya do ngene nggih. Kalau saya ngomong mana semangatmu, ini semangatku, mana suaramu, ini suaraku, mana tertawamu. Tapi banter kompak, nggih. Sing banter sing kompak tak dongono duitmu akeh. Utangmu lunas. Iso mangkat kaji umroh. Nek meneng ae ora jawab untumu deloro kabeh lho. Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Lah ngono awit mau kok angelene iki. Lah iya iki kene wis bengok-bengok kono ndelok apa ya. Kaya iki mau hafal ta mboten selawatan iki wau. Hah? Ora hafal. Kono gapal. Blas. Manjahaza ghanian fakot goza, tanglet guse. Nek wong ku kepengin belajar ngaji, pengen iso ngaji, kudune kan belajar ngaji. Leres ta mboten? Golek kiai sing saged mulang ngaji. Jenengan gelem nyiapne tempat mulange ngaji, ngejak kancane ngaji, wis padha karo jenengan ku dadi kiai tur dadi guru ngaji. Allahumma tidak sholawatan kok gak do apal, gampang, penting kowe do mangap yo. Mangap. Wis padha karo sampeyan yo apal ngono lho. Nggih. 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 Peok mulu peok. Wis ana peok barang dengan kene. Lah mula pesan saya memang tak wanti-wanti tenanan kepada khotimin khotimat yang telah menerima syahadah. Saestu Quranmu dijogo Mas, Mbak. Ojo nganti sampean lali. Tak kei resep purun ta mboten? Sing do khotimin khotimat mau tak kei resep purun ta mboten? Termasuk yang masih menghafalkan mau enggak? Sebab niki kula sanate langsung saking simbah kula Romo Kiai Haji Saujan, kakakipun saking Simbah Dimyati Pandeglang. Terus kula sanat malih angsal saking Yitosin Surodadi, Marwan Jeragung, Mbah Kiai Haji Sya'roni Ahmadi almarhum, Mbah Kiai Ulin, Mbah Kiai Bab, termasuk saking guru kula Romo Kiai Haji Hisham Syah, kali Ibu Hajah Masliati Niam, Romo Kiai Haji Ibrahim. Niki pun maringi kula ngeten. Pas saya dapat sanad ini lagi dari guru saya di Yaman, namanya guru saya niki Masya Allah seorang ulumul Quran, Syekh Syihabuddin Ahmad bin Abdul Latif Asyarat saking Yaman. Beliau termasuk gurune pun saking Syekh Abdurrahman Sudes, Syekh Al-Ghamidi, Syekh Al-Matrud niku gurune pun piyambake. Dados kula dipun paringi nek kepengen hafalanmu ora ilang, hafalanmu bisa kepegang terus. Pertama, kamu baca surat Al-Baqarah ayat 1 sampai 5. Kapan membacanya? Sebelum tidur. Jadi saat durunge pun turu kowe para santri maca niku sik. Maca surat Al-Baqarah ayat 1 sampai 5 ditambahi ayat kursi. Ditambahi ayat kursi, tambahi lagi 2 ayat setelah ayat kursi. La ikraha fiddin. Itu nggih. Setelah itu ditambahi yang terakhir, nek cara guru kula Syekh Syihabuddin Ahmad bin Abdul Latif Asyarat, akhir surat Al-Baqarah apa? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Niku diwaca ben dalu nek awakmu arep mapan turu sing do ngafal-ngafalake Quran, termasuk sing tesih sekolah nang SD, SMP, nang gone SMA, MTS utawa aliyah teng mriki, ayo dipun dawamake. Insyaallah dengan niat istiqomah, hatimu sing ikhlas, tujuanmu akan tercapai. Amin. Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Golek senenge ati iku gampang. Tak baleni. Golek senenge ati iku gampang, mencari senangnya hati itu gampang. Yang paling susah itu apa? Mencari ayeme ati, mencari tenange ati, ademe ati niku sing paling angel. Mulane urip nang donya niki aja mburu seneng, mburu wae ayem. Sebab napa? Wong seneng durung mesti ayem, nek wong ayem iku ya mesti seneng. Maka hidup itu dilakoni sesuai kemampuan kita. Nggih, urip niku dilakoni sak mampune, disyukuri apa anane. Ora usah mikir kejelon. Nek perkara rezeki gak usah khawatir. Allah janji nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Rezeki didom kalih Gusti Allah tenggone kaulane Allah, sapa wae iku mesti keduman rezeki kok Gusti. Mulane innallaha yu'tid dunya may yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu. Sak temene Gusti Allah niku ngedum maringi donya niki kanggo sinten? Kanggo wong-wong sing dipun senengi Allah lan wong-wong sing boten dipun senengi kalih Gusti Allah. Mulane perkara rezeki gak usah khawatir. Ora ana sing kelewatan, tetep keduman rezeki karo Gusti Allah, tapi ana syarate wonge isih urip. Pertanyaane, jenengan urip ta mboten? Urip ta mboten? Mana? Urip. Urip. Wong kok isih urip tetep keduman rezeki, buktine gampang. Ngaji ngeten iki do napa snack ta mboten? Snack entuk ta ora kono? Angsal. Lho, sehat mboten dalu niki? Sehat mboten? Kono ya sehat. Rebana sehat. Lah, mulane cirine wong sehat wayang ngaji gampang. Wayang ngaji nek ana wong sehat ku gampang, snack-e do entek. Iku cirine. Mulanya kita bayangkan saja seekor cecak, dia tidak mempunyai sayap, cecak tidak bisa terbang, tapi anehnya apa yang dimakan cecak? Roto-roto kewan sing saged mabur. Kene tahu krungu Pak Petinggine jenengan pengumuman, wahai warga Krapyak, cecak Krapyak kaliren. Ono apa ora? Lah mula nek masalah ibadah itu jangan dikait-kaitkan dengan masalah ekonomi. Soale napa? Iki wis akeh wong sing yakna mengatakan nek ana wong niku lho tanggaku ibadahe luar biasa kok Gus. Nek sembahyang niku lho mesti jamaah, deres Qur'ane yo istiqomah, salat tahajude yo istiqomah, salat duhane yo tapi aneh lho Gus, tanggoku sergep salat, duwe toko, dodol iku lho gak payu, tanggane sing ora tau salat kok malah laris. Salat iku ora kanggo nglarisi toko. Hei. Salat iku ora kanggo nglarisi toko. Salat iku kanggo sangu nenek kula sampeyan wis. Cocok? Ana wong bakul tahu. Luares dagangane, tapi ana siji wong kok dodol tahu kok bengok nang dhuwur mobil. Tahu bulat digoreng. Lho, apal ngono kok. Temriki ana wong bakul tahu.
Wonten. Oh, winginane premenan Gus. Tangga kula winginane kan kula pas ana wong lewat wong wedok dodol tahu. Lho sampean tiyang pundi? Krapyak. Oh. Oh, bunder ya. Lah iya. Mulane nek ibadah jangan dikait-kaitkan masalah urusan agama. Ibadah niku kanggo sangune kula sampean besok wis mati. Mulane ngapunten. Nggih. Hidup itu yang dipikir apa? Kebutuhan hidup, bukan gaya hidup. Sing dipikir niku kebutuhan hidup, bukan gaya hidup. Ana wong kok gaya kepengen numpak mobil AC. Numpak mobil AC kok muntah. Tumpake kol brondol kok waras. Lho kok niku kepiye? Halo. Lah kebutuhan kita malam hari ini, Bapak Ibu, kebutuhan kita malam hari ini itu apa? Untuk kita beribadah kepada Gusti, iku sangune pati. Termasuk dalu niki. Jenengan ngurip-ngurip acara kholipun Simbah Kiai Ahmad Syafi'in. Niki Simbah Kiai Ahmad Syafi'in ngapunten, jangan mengatakan kalau Simbah Ahmad Kiai Syafi'in ini telah meninggal dunia. Mboten, wong mati niku ora tambah mati, wong mati niku tambah ngerti, wong mati niku tambah paham, wong mati niku tambah mikir keadaan keluarga-keluarganya yang masih berada di alam dunia. Cocok? Mulane ngati-ngati. Fala tu'zu mautakum. Ojo wani-wani gawe nangis, ojo wani-wani gawe sedih, ojo wani-wani gawe susah keluarga-keluarga kula jenengan yang saat ini berada di alam kubur. Kados Simbah Yai Ahmad Syafi'in niki Masya Allah. Demi Allah, demi Rasulullah. Wa in kana khairan fahamidullah wastabsyar. Dalu niki bunga ora kantenan, gembira, seneng, bangga dengan keadaan panjenengan pada malam hari ini. Akhirnya Simbah Romo Kiai Ahmad Syafi'in fahamidullah, muji dateng Gusti. Kira-kira jenengan dalu niki nerusaken perjuanganipun Simbah Kiai Ahmad Syafi'in siap napa mboten? Siap napa mboten? Niki wonten pesantren, taman pendidikan, banyak para hafid, penghafal Al-Qur'an, bahkan mereka-mereka yang belum menjadi hafid pengen bercita-cita menjadi seorang penghafal Jangan sampai Quran di alam dunia ini habis. Ojo nganti Quran iki terus-telas. Tidak ada penghafal Al-Quran, Masya Allah. Kulo bangga, kulo paling seneng nek gadah putra kok saged menghafal Al-Quran. Seperti malam hari ini, orang-orang tua mereka, para santri-santriwan yang malam hari ini bisa menghafalkan Al-Quran, mereka telah memberikan satu mahkota kepada kedua orang tuanya. Sing mati yo seneng, sing urip yo seneng. Tidak hanya mereka, Simbah Romo Kiai Syafi'in dalu niki bungah Bapak Ibu. Jenengan mendoakan Romo Kiai Ahmad Syafi'in, bahkan malam hari ini ada yang membantu lewat tenaga, materi, dengan uang, bersedekah untuk acara pada malam hari ini. Nenggone kitab Wasiatul Mustafa dijelaskan doa dan sedekah orang yang hidup kepada orang yang telah meninggal dunia itu tidak akan sia-sia. Doa panjenengan, sedekah panjenengan langsung diterima kalih Gusti Allah. Ngutus malaikat. Kepana diutusnya? Wonten makbarohipun ingkang panjenengan kholidalu niki. Simbah Romo Kiai Ahmad Syafi'in nampa doanipun jenengan.
nampi ganjaran sedekah-sedekahipun panjenengan kangge ngurip-ngurip acara dalu niki. Akhire simbah Yai Ahmad Syafi'in niki nyuwun ning Allah Bapak Ibu, Allahumma ghfir liman nawwir qabrana wa basyarnahu fil jannah kama basyarnahu biha sing mati ayo ndang ditungakno kubure padha ziarah ngono dungane anak sing dijagakno ngentengno siksa munggah suwarga sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wong tuwa kerjane iku rekoso gak kenal wengi kelawan rino mulakno ojo mbok gawe lara wong tuwa kunci sukses dunya Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Dalu niki Rama Kyai Ahmad Syafi'in balik dongaaken kula panjenengan sedaya para bapak, para ibu, para santri. Dunganipun Rama Kyai Ahmad Syafi'in Gusti panjenengan paringi pangapura sedaya dosa lan kesalahan sedaya santri-santri. Jamaah dalu niki tamu undangan para kiai sing sami rawuh wonten majelis niki mergone napa dalu niki tesih sregep tesih eling purun madangi kuburanipun almarhum Simbah Rama Kyai Ahmad Syafi'in. Allahumma tidak hanya dimintakan doa dosa pengampunan kita kepada Allah, mergo bungahipun Rama Kyai Ahmad Syafi'in pada malam hari ini jenengan tesih sayang, tesih eling, tesih purun makmurake memperjuangkan pondok pesantren Al-Ikhlas, purun madangi kuburanipun Simbah Rama Kyai Ahmad Syafi'in. Wa basyarnahu fil jannah kama basyarnahu biha. Kita semua didoakan mergo Simbah Rama Kyai Ahmad Syafi'in wonten alam barzah niki bungah seneng, kita didoakan semua dibahagiakan dalam swarganipun Gusti. Allahumma Allahumma. Maka malam hari ini keselamatan manusia itu terletak pada pengelolaan jiwanya, bukan sekedar ilmu pengetahuan. Banyak orang kepingin menjadi contoh,
tapi sedikit orang yang bisa dicontoh. Leres napa mboten? Orang soleh bisa salah, orang salah bisa soleh. Ayo bareng-bareng, 1, 2, 3. Katakan kono-kono ngopo, salah ngono kok. Orang soleh bisa salah, orang salah bisa. Baleni sing banter, 1, 2, 3. Sing piye? Soleh kabeh. Baleni kurang kompak kok banter, 1, 2, 3. Orang soleh, orang salah. Nah, pertanyaannya, sing salah iki sapa? Ya ora iso. Tekan soleh kon salah gak iso. Sing salah niki wonten kalih. Yang salah siapa? Yang pertama, kalau ada orang merasa benar. Kalau ada orang merasa pintar. Kalau ada orang merasa hebat. Kalau ada orang merasa tidak mau disalahkan. Iku jenenge wong sing salah. Sing nomor kali, yang salah adalah nek ono wong soleh tidak mau mengakui kesalahannya. Maka malam hari ini hadir di sini kita mengakui kesalahan kita. Leres betul. Kafa bil mauti wa itu. Cukup kematian itu sebagai nasihat untuk kita semuanya. Malam hari ini panjenengan irtibat menyambungkan kembali hubungannya pun panjenengan datang almarhum Romo Kiai Ahmad Syafi'i. Karena hal itu maknanya nek para alim ulama, kalau buka nenggone Al-Hawili Al-Fatawi niku dimaknai dengan kata irtibat. Dengan tujuan mengingat perjuanganipun, melanjutkan perjuanganipun termasuk dalu niki jenengan merasa bangga dengan apa yang telah diwujudkan oleh perjuanganipun Romo Kiai Ahmad Syafi'i. Makane awake dhewe kok rumangsa duwe salah, rumangsa duwe dosa, mesti kepengin cepet-cepet tobat ning Gusti Allah. Tapi kalau kita merasa hebat, merasa tidak punya salah, merasa tidak punya dosa, maka kita tidak akan mendapatkan ridhonipun Gusti. Nek Allah wis ora paring ridho, kira-kira menjaluk ridho sapa? Roma Irama. Rizki malah ngono ngerti barang. Ora iso. Maka malam hari ini mudah-mudahan kita semua mendapatkan karomah, kemuliaan dari perjuanganipun Romo Kiai Ahmad Syafi'i. Kita semua malam hari ini mendapatkan berkah dari Allah. Berkah hidup kita, berkah umur kita, berkah rezeki kita, berkah usaha kita. Ibun paringi rezeki kathah barokah melimpah ruah turah-turah kangge damel ziarah Mekah Madinah, keluarga sakinah mawadah warahmah, putra-putri soleh solihah, di akhir nanti sedoyo dipun pungkasi datang Gusti Allah kanthi pungkasan ingkang husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara. Wa lahum li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma bihaqqil Qur'anil azim bijahi kalamikal qadim ij'alillahumma thawaba dhalik khususan ila ruhi simbah almarhum Romo Kiai Ahmad Syafi'i fida'an lahu minan nar wa sitran lahu minan nar. Ij'alillahumma al-Qur'ana ya Allah fi qabrihi munisan lahu wa fil qiyamati syafi'an 'alan nari sitran wa hijaban waj'alillahummal jannata ma'wahu birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahil syafi, bismillahil kafi, bismillahil ma'afi, bismillahil ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim.
Allahumma ighfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbuna Allahul ladzi fis samai taqaddasa ismuka amruka bis samai wal ardi ya Allah. Kama rahmatika fis samai faj'al rahmatika fil ardi ya Allah. Faghfir lana haubana wa khotoyana anta rabbut tayyibina anzilir rahmah min rahmatika wa shifaan min shifaika wa barakatan min barakaika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Makaten ingkang saged kula aturaken dumateng panjenengan sedaya, kurang lebih kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sakata-katahipun. Apabila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, apabila ada umur yang panjang silakan silaturahim wonten Damarjati, belakang Balai Desa Damarjati, Kecamatan Kalinyamatan, Kabupaten Jepara, Provinsi Jawa Tengah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.